Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Oleh Mana muda nanti gak ngerti. aku nangis soal Ngisor ndi? ono Masa? bu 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 Ya toh. banyak toh aku Nang bedek nang ndi? jeding muda nanti gue Aku jedek. mereka radit mungkin kapan dewi Loh. Apa keratit? Dewati training apa toh Oh, di mana kali ini nanti kok sepi sepi, bos. Teko omah sepi. ini apa toh Apa toh? apa Wih gabah. apa itu Digabah aku toh. Mungkin sawah ombo. Jadi kita mau gitu, ini kan Mbak Sita ceritanya kan dikasih apa kasih anu surprise ya surprise apa lo kok surprise gak jadi kayak dari humor Mbak Sita dikasih apa daster jadi daster jadi aku nek ninceng pen-pena lah ngawur ada terus gak oleh kak ala lama siapa tak kan bujuku itu wah dika kok ya oleh daster oh iso oke matur suwun untuk humor Pak Adi pokoknya makasih ya, sak keluarga Pak Adi. matur suwun Umur berkah barokah itu amin ngono lho itu tuh lagi lho gandu kok gandu ya iki kana bojomu itu dia apa itu bakso kayak bakso Sita tuh titip bakso loh yang di rumah toh mana ya nah di unboxing sih wis sing tas apa wi ping wi iya sih ini makku tuh wah ya di suku di ini bojone Dika kita coba lho dijajal wah kok iso langsung dijajal piye to kok iso mbok jajal ya oleh karek kowe tetekmu ya apa ora oleh aku wah lar tinggu lho hui ndang go mangkal tuh minggu malam aku mangkal ya mangkal ya iya tuh sepil temu lho apa tuh lho oh alah wah iya olah ada manuk ada manuk ini jajal kan ada ini bingung ini ya ya banget banyak bedukan jajal gue tau kan gue ora masuk toh sudah masuk apa iya apa ini ada ndok kak ini ada dok wis rusak iki weh ngendi katamu ndi weh dikene kathok lho nggih oke telesan pokoknya matur suwun wis sing tak apa sing takmu iki karo padha ae lah tak kok blirik lagi ngedran macan lembak to ki nggo jalan padha ae san padha ya oke padha terima kasih Pak kenapa pas pas ini mancing nek bengi ya nggih mancing nek bengi mancing apa mau ning ngene mboke ya apa to kok mbok je enak saringane cerita pengisis wi oh iya pengisis ya nek di bojo seru sama mama dhewe ya jadi langsung ngene iki tok loro ya apa ini di bojo tuh wene di bojo ngono iya ngene iki tok ki sampe kira tak nggo tak ngene di bojo aku jadi mulai kerja langsung ngawur ando entar langsung ngene kok urus wangi oke bos jadi Mbak Sita ki wong mbuh jek endi tak lirik-lirik kaya apa macan lembak to iki kira sengir kan kemasan apa macan lembak sempak
Saya pakai padi lho dikira wong. Iki apa? Ter. HP-mu lho muni lho musike. Kuwi tae suprat wae aja sing kuwi. Ini apa? Ya sing tae wong kuwi sing tae dhewe iki lho. Kamu kuwi. Oh, nah. Iki lho dari Ini Yumor. mandi. Yumor. Umur. Ya Allah. Matur suwun Bumur. Ya ora tau rono, ora tau anu, malah digawan kaya ngene. Wah, jadi pengen rene. Kalau tinggal wis ora oleh mulai kok cencang ning kono jan. Halah dah. Daftar dari aku nek buka ben menak. Iya. Apa? Nanti buka apa, buka toko lho. Men iki lho. Iya wingi digawan iku lho. Ya Allah, iki dagangane Bumur. Mbok ora ngerti wong wingi dikekno. Aku lho iki kon atus kono kon salin ki lho dikene sempak dirik ki lho. Kebetulan tutup. Dikene macan lembak. Apa? Dan Nah, ini kewanten. Ya. masa kita gane Yumor? Iki kowe kah? Ya Iya. Bidika. Kena ngusung jagung. Iki nanti nggih mancing-mancing nek nggih telesan menak ki. Duwe ngene iki. Iki apa diuculi? Bidika wi, didelok. Wi arep dinggo. Arep jajal Dika. Anyar iki hargane bojone Dika lho. Karena tak kena bojoku. Wah, kalau ngacak ya mesti tok. Cak, tak mau tak. Kapan enggak? Wah, Digawan iki. Ya nek Mas iki kebeto. Program iki. Mas Antam. Mas apa? Mas, iki beto. Oh, sedikit jater. Engko to jajal. Bener ora nggawa apa-apa mulai. Kuwi jajaran sik. Mongkon jajal. Wong kok iso nih beto. Kowe bener ora nggawa apa-apa. Wes tinggal kena baratus iki aku kata nyoba aku langsung iki. Bahasane rek siji. Entak ya siji kok. Nyoba siji enggak aku video iki lho. Iki nek kanggo beke bos. Wah, apa ya? Men apa nek sumuk pas. Apa to? Gus. Siap lho. Jadi dikang awan. Iya. Lho, Kan kowe nek angin-angine delok ndak nek angin-angine. Kan dibujui pokoknya atus baratus aku ning anu ya iki wis kaos obat. Lho, kowe nek angin-angine tumpah, kowe nek angin-angine. Nang ngene lho iki. Duh, ya angin-angine ndi? Ndak apa ta nek angin-angine kuwi. Tema nek ora? Ya enak to. Tak kowe nek angin-angine. Kater ora duwe sing. Iki udah angin-angin iki. Ora kan iki ketelan. Ya kan duwe to semangat biasane ngene. Ya Allah. Matur suwun Bumur, biar berkabar apa pokoknya lancar rezekine. Amin. Dagangane malah digawakno rene kabeh. Ngerti aku ya aku ora ono ya. Wes rasa mulai. Aku bakal ngene iki sampe Rasa mulai wek ndang adus nang kene. Kok kono wis tak aku wis bar mangan. Iki malah di Sanomi. repot tidak. Ya iya aku makane iki lho, dolan isin aku rek. Wis ra nggo apa-apa mulai malah. Lho apa nggo manuk iki? Lho rek paling dika. Yo ora ngerti to. Ini dulure kono ning nggo tuwak malah dolan anyus-anyus wong tok. Ya asline pernah itu, Pak. Itu kono. Masa? Iya. Ya nek tuwek kono. Tapi pernah itu Pak kowe. Tuwek pernah itu aku. Bicara menong kaya aku kalali ngono to. Ya jane aku kan mampir barang ada bakso, kan tidak mampu. Wah, bakso kan seneng mahal juga. Bisa pakai pensiun. Lumayan beda. Beda. Ya beda to, Trah. Padi ngene Mbah Salam. Oh, Mbak Salam gurine padi. Ya, ya kan aku gembel kulone Nek nang. sendike Ya, lha iya. Ya kulon anu to etane to. Iki ngene padi to ngene Yumor to, iki kulon eti ngene bakso. Tapi jare prene Bumur.
Pas nyebut anu ngabur iwak piye to? Jare brene. Paling sos mobil Pak. Ya ora to paling. paling sos Senin kuwi rene. Iwak itu paling gak Senin ya. Minggu. Ya antara kuwi. Heeh. Pak, iwake apa? Iwak kok nila Tombro. karo tumbuh. Anjir, kena pancing Pak. Lega apa to pancing loro kan ngura kan kowe apa to. Pancing. Tapi sing cilik-cilik tapi mangan lho kuwi engko. Mana apa? Ya manumpan to. Penting menjelek. Kuwi lho Dik. Ngomongi nek sing mancing kuwi engko nek sing oleh cilik culno, oleh cilik culno. Sementara engko di Kalau di aku pancing sik. sensasi. Saulan kan engko wis telo nyari kan lumayan wis nek digoreng. Heeh. Jadi lo nyari engko dadine kripik. Ya iya to. Begana kan Rono. Rono iki gak ngerti nek aku karo Anggun karo Gembeng kan Rono. Heeh. Lah iki sing rene Gembeng aku yo menak makane wedhus ngono. Lho iki kan karo aku. Lah ngene pelawang ora tau buka dhewe. Lah batinku aku kan golek Pak Haji ciri mancing ya tak susul nang kolam. Nah, susul kolam baru mulai. Balik neh susul susulan mubeng. Iya. Ya pas awake pas minggu ning anu keto. Anggere ana ki repot mesti teko kala dimasakno sing kaya dimasakno. Ora gelem mangan ya kudu dikon mangan. Wis kingkar ana kon dodong lho. Tenan. Kurang saiki teko kene teko telak. Padha ning kene. Kan padha ning kene to. Kan sik malah yo Dadi wong desa. dadi wong desa. Heeh. Terus wong gunung iki. Pokoke dayo iki dirajakan tamu adalah Raja. Mungkin ora mbok anu mlebu pitung omah ya wedange. Wedane pitung omah. Heeh. Pokoke nek gelem mangan yo pitung omah kuwi mangan kabeh ning kene. Ya iya ta, mbok saiki mbok akeh kan. Jadi ini kalian nolak rezeki wong iki. Wis tak tolak langsung tampar. Kita mani dia ketok sendoke ambulan gede. Ana sendok iki kok jamong, angger saiki sendok iki kok jamong. Sendoke tak dikang ngomong. Iki kan maksudnya kok ijik Mengko pas oyo-oyo anyar wong kidul. Alah aku sitok mbak ki ngemuring aku teko omah ngono. Biasa gase tenan ki nggon. Terus, "Ya enak Mas tok edenya ngono." dadi pengen ati kok nas guguren kita. Lah kowe kan. Juga sadam. Halo, SMP. Dadi perut yo salah. Sing Tentang tekek kata. Malah kae sing kemarin ketika guguren ijik. Wis gak masuk. Alah kok malah jering iki nek angin-angin iki coba buka ya. Gak tau duwe ngene iki kate tinggumbun. Angin gumun ya. Yo monggo glidi kok nek aku. Ora iso wi. Iya. Ora. Nang mandane ndok ngene. Bajingan kok mambas ngene. Ja. Oke, Mas. Jadi, ngono atur kali ini pokoknya matur suwun untuk Yumon, Pak Hadi, Matur suwun. matur suwun. Tambah bae sak mlebu. Oke, baik, makasih sudah nonton videoku. Pakai terus video berikutnya. Baik, tetap asal ya.